Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripon kabare? Mugi tansah sehat, semangat lan tetep sinau wonten ing griya. Salah siji tembang copat, kang ana ing kelas gangsal yaiku tembang kinanti. Saat sinau tembang kinanti, kita sinau rumin tembang mocopat. Tembang mocopat, yoi tembang cilik kang cacai sewelas. Salah siji tembang mocopat, yoi ki tembang kinanti. Kinanti asale saka tembung kanti tegese gandeng utawa nuntun. Tembang kinanti digunakake kanggo menehi pituduh utawa nasihat. Watae tembang kinanti yaiku seneng gembira lan asah gunane kanggo menehi pitutur Paugeran tembang kinanti utawa patokane tembang kinanti Tembang ki nanti kui pato ane ono guru gotro. Yo iku lari, ngelari eng saben tembang. Jumlah baris pada setiap lagu. Iku guru gotro. Lajeng guru wilangan. Yo iku cair wadha ing saben larik ya jumlah suku kata di setiap baris iku jenenenge guru wilangan lajeng guru lagu ya iku tibaing suawara a i u E-O Engpungkasane Lare Yoiku Jatuhnya suara A-I-U-E-O Di akhir Baris Iku diarani Guru lagu Sak menika Paugeran tembangki nanti Patoe kane tembangki nanti. Guru godra ing temmbangki nanti kui cacahe wonten enam larik ke siji larik keloro larik ke telu larik ke papat larik kelinga lan larik keenam enten enam baris utawa larik lajeng guru wilangan guru wilangan mau podo karo jumlah suku kata pada setiap baris jumlah cacai wondo saben sak gotro saben sak larik larik ke siji larik Jumlah guru wilangan cacai guru wilangan enten wolu. Larik keloro cacai wonten wolu. Larik ketelu cacai wonten wolu. Larik kepapat cacai wonten wolu. Larik kelimo cacai wonten wolu. Larik keenam cacai nggih wonten wolu. Kangge keleng-eleng paugeran tembang nanti guru gotrone wau jumlahe 6 larik. Guru wilangan jumlahe sami nggih, saben larik jumlahe 8. Lajeng guru lagu. Guru lagu wau tebaning swara ing pungkasane larik suarane suara vokal a i u e o larik ke siji guru lagune u larik ke loro i larik ke telu a larik ke papat i larik ke limo a larik ke enam i gampang nggih lengi lengi -leng -leng. paung gerang tembang kinanti. Sakniki carane ngarang tembang kinanti. Patokane ngarang tembang kinanti yaiku guru gatra. guru wilangan lan guru lagu tembangkit nanti kuwi cacai guru gotra ana enem larik cacai guru wilangan ana wolu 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 saben sak larik kuwi guru wilangane wonten wolu lan guru lagun ne u i a i a i sak menika cara golek i guru gotra ing tembang nanti. carane golek guru gotra Wow tembang kianti guru godrone cacahi enem sakniki kitae to ngggih larik pertama kang aran bebuden luhur wi larek ke siji larek keloro dudu pangkat dudu kelmi wilarek keloro larik ketelu uga dudu kapinteran Larik ke telu larik ke papat lan dudu para winases Winaseski wong pinter Larik ke papat Lajengo meneh kasugihan larik kelima Nanging mung sujining ati larik keem. Guru gotro ing tembangki nanti enten 6 lare Niki ges, tunggal kalih tiga, sekawan gangsa 6 Sa niki carane nggoleki guru wilangan Ah sak niki cacahe wanda utawa suku kata saben sak lare. Lare kesiji jumlah suku kata utawa wanda niku wonten 8. Sak niki kita itung nggih. Kang setunggal a kaleh ran 3 be kawan bu Gangsal den 6 lu Pitu hur 8 carane ngetong guru wilangan niku saben suku kata kang aran pe bu den lu hur dipenggal carane nggih enten 8 saiki larik ke larek ke loro jumlahi pinten, guru wilangan hitung maleh jumlahi pon geh walu larek ke telu jumlahi walu larek ke papan. jumlahi pun. walu lajeng larek kelima jumlahipun nggih wolu lajeng lare keenam. enam jumlahipun nggih wolu Guru wilangan ing tembang nanti jumlahnya. wonten wolu saben Sa- perisa ben sak lare niki wonten 16 lare saben lare jumlahipun wolu sak -sa, niki mbolehi carane guru lagu guru lagu u wow. swara a I u e o ing pungkasane lare Saiki lare kesiji kang aran Bebuden Luhur Monggo dipirsani tulisan ingkang warna kuning Hur berarti swara ing pungkasane lare napa u Lare ke-2, swara ing pungkasan napa niku ing akhir mi. Mi berarti niki i. Lare ke-3, ran ange niki a. Lare ke papat, sis berarti i. Lare ke-5, han niki a. ti larik ke enam suara pungkasane i Menikah guru lagu eng tembangki nanti u i a i a i niki nge u i a i A, I. Gampang nggih, golek I, guru gotro, guru wilangan, lan guru lagu, eng tembang kinanti. Saat menikah, kita balik di malah guru gotro niku podokaro jumlah baris. Cacahe wonten pinten ing tembang nanti wau? Wow. Cacai wonten 6 niki guys, tunggal kali tiga sekawan gangsal 6. Lajeng guru ilangan Jumlah suku kata tiap baris. Jumlah cacai wondo saben sa larik sak larik niki niki nggih jumlahe wonten pinten wolu nggih saben sak larik niki jumlahe wolu setunggal kali tiga sekawan gangsa enam pitu wolu saben sak larik jumlahe wolu sami nggih larik setunggal ngantos larik keenam jumlahnya wolu Lajeng guru lagu, guru lagu niku Tibaning suara a i u e o ing pungkasane larik. Niki suara vokal a i u e o padha akhir baris, di akhir baris. Kembangkin nanti niku u, larik pertama u, larik kalih i, larik ketiga a, larik keempat i, larik kelima a. Lan lari ke enam, I. U. I. A. I. A. I. Sampun. Lajeng menika wonten tembang kinanti. Mangke kalian sakit ngerungo ake tembang kinanti. nanti mangu Slendro Pahet sanga Ka